Ngormati kanggo Ibu Rumini. Minangka Ibu tuan rumah. Mimi hajat. Beli ketinggalan masih kangge mamai Dimas, sarang mimine Dimas. Kanggo mimine Rina, minangka calon tuan rumah sing desa muncul. Wis balik wongeko. Njaluk lagune Jewa Kembang Turi. Ku aja diganti. Ya gesrek Bang Turi ya yuk. Wis panjer soale mawak. Iya ningen. Yo, ayo. Ngormati maning mame Ayunda. Iya. Ya, kang kencret. Diajak mamae kanek-kanek. Iya. Senang ade sing gregadel. Iya, karo ayo goni lek penting. Mas Isal, Kang Asep Bos Jayus, Nil Bonil. Ayo mamae piye iki Mas yo Bang Turi aja. Mimi Jaki. Bunda Yuli. Kumbang, kumbang turi diwang adai kelompok Mimi Rumini pulang duwe lagi sering di bobodong mola angawan bengi kang kencret kute pada mimpi di jangluk ning rambu sewot lima rima wis curiga nang apa ce sampean anak apa biasa emang kian kaya kang kencret disubuhi mana ora gelem dipangan bengi ditawani boro-boro mare Papa Lydia kang kencret wong gadel Mimi Jaksi gadel Papa Lydia senang ape Papa Lydia Papa Lydia masih tunggu Papa Lydia Papa Lydia kang kencret Bos Jayus ayo wong gadel Papa Lydia Mas Isal si degadel pengajin mini Wey masih jaman tegas redine Ula singa Mimi Rumini beresan bae kang kencret kong gade masih kanggo kang kencret Goni.
Bos Jayus. Yang seni emang senang konil. Yang kaya pemangan kangen seni. Isukulu yang mangan orang yang lem dipangan. Beni ditawan koro-koro marah angkan ceret. Angkan ceret. Bos Korea. Bos Korea. Bos Korea. Iya. Ada. Bos. Ada batu rajuk ini kira-kira sana. Batu